Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah wonten ing dalu menika kita tansah pinaringan sehat walafiat lan dipun kersakaken dening Allah Subhanahu wa taala saged nindakaken ngaji rutin sarah hikam. Mugi-mugi napa ingkang kita istiqomahi menika wujudipun ngaji hikam ingkang rutin saben seminggu sepindah. Muga-muga kita tansah pikantuk berkah saing Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kita tingali Shahifah 7 sekawan utawi Shahifah 921. Dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari, farubbama iltaqaya fi tariqi hadza ay fi tariqi hadza ay saliki fi taraqqihi wa hadza fi tadallihi. Farubbama iltaqaya, mongko kadang-kadang ketemu sapa salik lan majdzub. Niki tasih membicarakan kaulanipun Allah ingkang kedunungan makrifat usul dhateng Allah Subhanahu wa taala, basirae saged musyahadah ningali marang Allah Subhanahu wa taala. Wong sing makrifat niku wong sing wusul marang Allah, pengenan dipun terangaken ana sing liwat lakon jenenge suluk, sing lakoni naminipun salik. Wonten ingkang langsung dipun tarik kalih Allah Subhanahu wa taala tanpa ngaji, tanpa suluk, naminipun majdzub. Nah, sing salik niku nggih macem-macem. Wong suluk, wong sing kepengin tumuju makrifat marang Allah, tak baleni malih ana sing langsung dikersakaken dening Allah, ditarik dening Allah, niku naminipun majdzub. Wong sing majdzub jenenge jadab, wujude kaya tiyang mboten sakarepe dhewe.
Mboten tiyang mboten wujude kaya tiyang sakarepe dhewe. Mboten majnun, mboten edan, mboten sarape stres nanging pancen jazab. Bentuke meh padha. Nggih. Wali majdzub. Wonten sing wong makrifat niku kudu nglakoni lakon-lakon naminipun suluk. Suluk umum niku ngaji ngeten iki naminipun suluk. Tanpa masuk tarekat resmi tapi ngaji kitab. Sing kitabe babagan ilmu hakikat. Babagan tasawuf. Contohnya kaya ngaji kitab hikam, ngaji kitab Minhajul Abidin, ngaji kitab Ihya Ulumuddin, lan liya-liyane bab tasawuf. Nah, tiyang sing ngaji ngeten iki naminipun suluk tapi suluk umum. Wonten sing salik, sing suluk niku suluk khusus. Artine kudu mlebu tarekat. Nek wis mlebu tarekat banjur suluk, ana wirid-wirid saliyane ngaji enten wirid-wirid ingkang perlu diwaca istiqomah. Iku teng tarekat. Nah, mlebu tarekat wajib napa mboten? Mboten. Mboten wajib. Tapi nek pun masuk tarekat beat. Nek pun di beat wajib nglakoni wirid-wirid tarekat. Dan nek mboten lewat tarekat suluke namine ngaji. Kaya ngeten iki. Sampeyan ngaji istiqomah alhamdulillah. Dene kok upamane kesel ya kala-kala leren nggih mboten napa-napa, mboten wajib kaya dene suluk tarekat. Tiyang mlebu tarekat niku kedah hati-hati. Aja saben tarekat banjur dileboni. Dipun putusaken kalian ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah teng muktamar tarekat bilih tarekat sing muktabarah. Mergo tarekat iku ana sing tarekat muktabarah, ana sing tarekat ghairu muktabarah. Pengertiane tarekat muktabarah niku dos pundi? Yaiku tarekat sing gurune sambung. Sanate gurune sambung ngantek dumugi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ana tarekat sing gurune ora sambung. Namine tarekat ghairu muktabarah. Nah, panjenengan nek mlebu tarekat ya kudu dipilah sing muktabarah. Jumlahe enten 45 kanton milih. Tarekat Syadziliyah muktabarah. Tarekat Qadiriyah wan Naksabandiyah muktabarah. Tarekat Naksabandiyah Khalidiyah, tarekat Khalwatiyah, tarekat Tijaniyah, tarekat Syatoriyah lan sak piturute. Kathah. Iki kudu di ngerteni nek ape mlebu tarekat. Nek alat mlebu tarekat sowan tengene Kiai rumiyin niki ngen kula kok enten tarekat ngeten iki pun leres napa mboten. Pengertiane wis niki muktabarah napa mboten. Nek ora muktabarah sing sae mboten usah. Gurune ora sambung ngantek Kanjeng Nabi. Nggih. Nek mlebu tarekat nggih tarekat muktabarah. Tarekat sing gurune sambung ngantos Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah sejatine ngaji niku nggih ngoten. Suluk amah, suluk umum.
Suluk umum niku wujude nggih ngaji ngeten iki naminipun suluk. Suluk umum. Nek saged nggih golek guru sing sambung. Jadi kok ora kok ngaji angger ustad. Ngaji yo tengene kiai, sing kiyaine niku gurune sambung sampai Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya jenengan ngaji hikam kalih kula sanad kula ngantos Kanjeng Nabi. Sanad kula ngantos Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula ngaji dateng Mbah Kiai Musta'in. Ngaji dateng Mbah Yai Sarbini. Ngaji dateng Mbah Kiai Abdurrahim Ahmad Sarang. Ngaji dateng Mbah Kiai Maimun Zubair Sarang. Ngaji dateng Mbah Imam Sarang. Ngaji dateng Mbah Kiai Munim Zaini Munim Probolinggo. Ngaji dateng Mbah Kiai Hasan Abdul Wafi Probolinggo. Sedaya niku wau ngurut. Tegese ngurut niku gurune niku sambung. Contonipun kula ngaji dateng Mbah Yai Sarbini Laju. Teng pondok pesantren Laju. Mbah Yai Sarbini niku santrine Mbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari. Mbok nek pun Mbah Hasyim Asy'ari niku pun urutane gampang nyambung ngantos Kanjeng Nabi. Di kapanpun gurune tok Kanjeng tok Hadratus Syekh niku wis mendhuwur pun gampang golekane. Padha uga Hadratus Syekh, padha uga Mbah Kiai Imam napa Zaini Munim, Mbah Kiai Sarbini niku santrine Mbah Hasyim. Mbah Yai Maimun Zubair sanate dumugi Mbah Yai Zubair Dahlan ramanipun piyambak. Mbah Kiai Fakih Mas Kumambang dumugi nggih Hadratus Syekh Mbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Nah, pun dumugi Mbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari, pun dumugi Syekh Mahfud Termas. Contoh niki sanad hikam. Sanate jenengan ngaji hikam niki. Syekh Mahfud Termas santrine Syekh Abu Bakar Sato. Syekh Abu Bakar Sato santrine Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Sayyid Ahmad Zaini Dahlan santrine Sayyid Utsman Ad-Dimyati. Sayyid Utsman Ad-Dimyati santrine Sayyid Abdullah ibn Hijazi Asy-Syarqawi sing ngarang kitab Syarah Hikam niki. Pun dumugi sing ngarang kitab. Syekh Abdullah ibn Hijazi santrine Syekh Sayyid Muhammad ibn Salim Al-Hafni. Santrine Syekh Ahmad Al-Khulaifi. Santrine Syekh Ahmad Al-Basisi. Santrine Syekh Sultan Ibn Muhammad Al-Mazahi. Santrine Syekh Ali Az-Ziyadi. Santrine Syekh Ahmad Ibn Hajar Al-Haytami. Santrine Syekh
Zakaria Al-Ansori, santrine Syekh Abdurrahim Ibnu Furad, santrine Syekh Tajuddin Abdul Wahab Ibn Ali, santrine Syekh At-Taqi Ali Ibn Abdul Kafi, santrine Syekh Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari sing ngarang hikam niki. Dadi nek di sampean ngaji hikam niki kiai sampean ngurut terus ngantek sambung ngantos dumugi sing ngarang sarah hikam lan sing ngarang kitab hikam. Santrine Syekh Abil Abbas Al-Mursi, santrine Syekh Abil Hasan Asyadili, santrine Syekh Abdul Salam Masis, santrine Syekh Abdul Rahman Al-Madani, santrine Syekh Taqiyuddin, santrine Syekh Fakhruddin, santrine Syekh Abdul Hasan, santrine Syekh Nuruddin, santrine Syekh Tajuddin, santrine Syekh Samsuddin, santrine Syekh Zainuddin Al-Qazwaini, santrine Syekh Ibrahim Al-Basori, santrine Syekh Ahmad Al-Marwani, santrine Syekh Al-Qutub As-Sa'id, santrine Syekh Al-Qutub As-Sa'ad, santrine Syekh Al-Qutub As-Su'ud, santrine Syekh Al-Qutub Sa'id Al-Ghazwani, santrine Syekh Abu Jabir, santrine Said Hasan bin Ali, santrine Sayyidina Ali ibn Abi Thalib, santrine Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki kula contohna mawon salah setunggal sanad urutan kiai ingkang saking kula. Kathah samugi liwat Yai Maimun Zubair, liwat Yai Abdul Rahim, liwat Yai Sarbini, sedaya liwat Yai Musta'in Ma'ruf, liwat Yai Zaini Mun'im, kiai-kiai kula sedaya nek durut santrine kiyaine sambung ngantos Kanjeng Nabi. Dan iki naminipun jenengan suluk amah wujude ngaji marang kiai sing kiyaine sambung ngantos Kanjeng Nabi. Jadi jenengan nek marakno ning guru putra jenengan niku dieling-eling iki gurune sambung sanate apa ora ngantek Kanjeng Nabi niku penting. Nambah berkahe ulihe ngaji. Kayak ngaji ngeten iki kan mboten sedaya saged kita pahami. Kula ngaji sak jam jenengan paham 10% mawon pun alhamdulillah. Tapi sakliyane iku dipenuhi kelawan barokah saing Allah Subhanahu wa taala lantaran sambungi sanad dhateng para kiai-kiai ngantos dumugi Kanjeng Nabi. Iku penting. Bismillahirrahmanirrahim. Iku kesimpulannya kula sampean ngaji niki termasuk salik, termasuk suluk. Suluk umum. Suluk umum nanging nganggo sanad kiyaine. Sing sambung ngantos Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farubbama iltaqaya mongko kadang-kadang ketemu sapa salik wong sing suluk lan wong majdzub fi tariqi hadza ay saliki ing dalem dalane iki wong kang suluk fi taraqqihi ing dalem ningkate salik ningkat minal khalqi saking makhluk ilal haqqi maring Allah zat kang moho hak.
Kesalik niku suwalike madzub. Nek salik niku ngaji suluk terus ningkat jadi wong makrifat. Nggih. Ningkat munggah nganti jadi wong sing makrifat. Nek jazab mboten madzub niku. Jadi langsung ditarik kali Allah jadi wong sing makrifat. Jadi tanpa nganggo akal, tanpa nganggo ilmu, langsung ditarik jadi wong sing saged mirsani marang Allah Subhanahu wa taala, musyahadah atine dhateng Gusti Allah. Tanpa suluk, tanpa ngaji. Wa hadzal madzdubi lan ketemu wa hadzal madzdubi lan iki wong sing jadzab fi tadallihi ing dalem mudune wong sing jadzab. Mudun minal haqqi saking Allah, saking musyahadah kelawan Allah Subhanahu wa taala, mudun ilal khalqi maring makhluk, maring kumpul karo makhluk. Nah wis kumpul sempurna jadape waras, ngoten nggih. Nek nalika kumpul kali Allah, musyahadah kali Allah, wis ora nyambung kali makhluk, ora nyambung kali menungso, jadi akhirnya ngalor ngidul. Nate riyen kula critakaken teng panjenengan. Putrane Mbah Yai Baidawi Allah yarham, kakakipun Mbah Yai Hamid. Mbah Yai Hamid Baidawi. Niku gadah kakak namanipun ya Abdul Halim. Ya Abdul Halim niku jadab. Jadi parek kali Allah durung ngantek tuntas uliye suluk ditarik kali Allah dadi wong jadab. Nate dolan ngriki. Nate dolan ngriki nggih ngendikane nggih ngalor ngidul. Nalika jaman semanten Josbus perang karo Saddam Hussein. Niku nek cerita niku sampean ngerti napa mboten? Josbus niku sing merintah kula. Saddam niku sing merintah nggih kula. Kula perangno ben karuan di sing engko nek sing iman nak matine mati syahid dadi wong sing mulya, nek sing kafir ya mesisan. Timbangane diloroi ora kenek. Jare kula lek muloroi ya ge apan. Jenengan nek ngongkon nggih pripun? Nah tapi piye wong jadab? Wali jadab niku kathah, wali jadab niku kathah. Farubbama istama'a mongko kalane mongko kadang-kadang kumpul sapa salik lan madzub fi tajallil asma'i ing dalem pengedeng uli ngedeng pira-pira asmane Allah. Wasi awis sifati utawa pira-pira sifate Allah. Mungkin kula terangno niki nek diterangno sak kalimat sak kata mungkin malah bingung. Bi ayakuna gambare kelan arep yen ana sapa kulun saben-saben suwiji minhuma saking salik lan madzub wau musyahidan iku nyawang ningali li asma'ihi maring pira-pira asmane Allah taala halimul Allah masalan upamane. Iki padha-padha nyawang asmane Allah. Nggo cara wong suluk ngoten kan mulai awam. Dasar niku nggih nyawang omah ya omah. Nyawang sawah ya sawah. Nyawang duit ya duit, ketok duit. Nyawang gunung ya ketok gunung, nyawang srengenge ya ketok srengenge. Wis gak mikir.
Niku nek ngaji to suluk banjur iso munggah tingkat. Nalika sadurunge suluk aku oleh dhuwit ya oleh dhuwit, bungahe ra kaprah, gak oleh dhuwit ya susahe ra kaprah. Tapi bareng pun suluk banjur ningali napa af'alullah la fa'ila illallah. Dhuwit teko oh iki sing nekakno Gusti Allah. Roh srengenge oh iki sing ngubungno Gusti Allah. Ana bulan oh iki sing ngubungno Gusti Allah. Kok ora tabrakan iki pancen kersane Gusti iki af'al. Sampeyan kalih tiyang sing mboten ngaji lak dhewe nyawangi. Sing mboten ngaji dhuwit ya dhuwit. Nek sampeyan nyawang lah iki dhuwit rezeki saka Gusti Allah. Aku mergawe kaya apa, nek Allah ora paring rezeki ya tetep ora iso teko rezekine. Iki namine mata hati ningali penggaweane Gusti Allah. Dan gampangane ngoten nggih. Lah nek pun ngaten terus munggah neh teng tingkatan nomor 3 ningali asmane Allah utawa ningali sifate Gusti Allah, ningali asmane Allah. Aku oleh dhuwit iki sing nindakno Gusti Allah. Af'al. Aku oleh rezeki iki sing paring Allah, iki wis maha kuwasane Allah, iki wis kersane Allah, iki roh napa sih kawelasane Gusti Allah. Nyawang sifate Allah, nyawang asmane Gusti Allah. Lah kok ngono ya? Mergo Allah maha welas asih. Allah maha bastu rezeki. Sifat. Iki namine tajalli sifat. Jadi mulai tajallil af'al, banjur tajallil asma, banjur tajalli sifat. Banjur tinggal mone malih tingkat 5 atau 4. Ana sifat iku mesti ana zat. Nek ana sifate Allah mesti ana zate Gusti Allah. Dadi akhire tajalli zat. Ati ora mung nyawang sifat mergo ati nyaya yakin nek sifat iku mesti ana zate. Ana abang-abang didelok ning zat apa? Zat rupane beling gelas. Oh dadi gelas abang. Nggih. Iki soklat, sifate soklat. Ya mesti ana barange apa? Teh. Iki nek cara ben gampang. Dadi kula baleni malih wong suluk niku krana suluk banjur mlaku ning tingkatane mulai sangka nyawang napa mawon nglakoni napa mawon secara umum wong ku pokoke ya wis ora mikir iko iki senajan imane ana ya wis iman marang Allah tapi bareng oleh dhuwit pokoke iki dhuwit ngono wae teko ya bungah gak teko ya susah tapi wis gak dipikir iki dhuwit iki malah kadang-kadang kelalen iki anane aku duwe dhuwit mergo aku mergawe iki malah keprosok namanya anane aku mergawe anane aku oleh dhuwit mergo mergawe wis lali nek iki paringane Gusti Allah iki kelas dasar tapi nek ati niki pun saged tajallil af'al ana pangedenge Allah rupa tindak rupa penggaweane Allah ning gone situasi akhirnya jenengan sakit ningali penggaweane Allah.
oh iki aku duwe iki kabeh iki sing nindakno Gusti Allah. Aku iki gak iso apa-apa, sing ngubahno Allah, sing ngusikno Allah, sing paring dhuwit ya Gusti Allah, sing paring rezeki ya Gusti Allah. Nek ampun niku terus diterusno akhirnya dugi tajalli sifat. Ati iso nyawang sifat-sifatnya Allah. Aku diparingi rezeki dening Allah. Sangka kabeh iki sangka kersane Allah. Iki moho kuasane Gusti Allah. Iki moho murahe Gusti Allah. Aku wiridan ya Fattahu ya Razzaq. Allah duwe asma Ar-Razzaq. Allah duwe sifat Ar-Rahman. Allah duwe sifat Al-Latif, duwe asma Al-Latif, sehingga sampean oleh rezeki nyawang asmane Allah, nyawang sifat-sifate Gusti Allah. Suwe-suwe gak nyawang duwe, sing disawang sing duwe sifat, sing duwe sifat Rahman Rahim sapa? Allah. Sing duwe asma Ar-Razzaq sapa? Allah. Jadi sampean karek nyawang Allah. Mulane nek ampun kenal kali Allah ngoten niku namine makrifat kenal. Cirine loro. La khaufun alaihim, ora ana rasa kuwatir. Walahum yahzanun, yona ora ana rasa susah. Mergo apa? Sing disawang pun Allah. Nampun ngoten banjur tengriku dadine wong sing iso nyawang atine marang Allah Subhanahu wa taala. Kullun min huma bi ayyakuna kullun min huma musyahidan li asma'ihi, padha go sing jazab utawa sing suluk iku mau padha-padha basirahe saged nyawang maring Allah Subhanahu wa taala. Mung sing jazab langsung tanpa melalui tahapan, sing suluk sing salik melalui tahapan-tahapan suluk kaya sing kula keterangaken niki wau. Lakin al-madzubu tapine utawi wong sing jazab idan takola iku tetkalane pindah sapa madzub min dzalika saya mengkono suhudul asma, yang takilu mongko pindah sapa madzub ilal asari maring makhluk. Dene wasaliku lan pindah sapa wong kang suluk ilas sifati maring pira-pira sifat. Jadi wong suluk niku tanpa ningali sifat-sifate Allah, tanpa ningali asmane Allah, tanpa angen-angen penggaweane Allah, pokoknya langsung kabeh ku Allah ngono wae. Lah wong jazab niku nek pun mudhun nyaya mudhun suwe-suwe waras. Jadi wong jazab nyawang asmane Allah berarti mudhun sangka nyawang date Allah, mara tengene mudhun tengene asmane Allah, mudhun tengene nyawang sifate Allah, tumuju dateng kumpul kalih makhluk, kalih padha menungsane dadine sehat. Lah nek wong suluk basirah ningali asmane Allah, ningali sifate Allah niku tumuju munggah dateng ningali zate Gusti Allah. Jadi suwalike antarane salik kalih
kalih majdzub. Wasaliku utawi wong kang suluk iku afdhalu luwih utama minal majzubi tinimbang saking wong sing jajab. Ya terus utama ndi? Kaya aku iki apike dadi wong sing makrifat liwat ngaji apa makrifat liwat jajab? Manane nek liwat jajab dadi wong kaya wong bintu ngoten. Lahiriah mawon ya penak sing suluk ngaji. Lah kenek napa kok utama liwat ngaji? Lil intifai krana bisa ngalap manfaat bihi kelawan salik. Bab nek ngaji niku saged marek teng guru lan saged didadekno guru. Ana santri sing ngaji teng sampean. Lil manfaat namine. Nek suluk lan sampean saged ketemu guru rupane kula. Terus sampean saged mulang tenggene anak, bojo, tangga sing gelem ngaji. Ana asas manfaate. Bi khilafil majzubi berbeda nek majzub. Beda nek wong sing makrifat kanthi cara majzub. Fa idza arada maut kalane ngersakaken sapa Allah Gusti Allah takmila khalihi ing dalem ing sampurne nyampurnaken tengke majzub ashahu mongko marasaken sapa Allah ing majzub. Wa kullun utai saben-saben suwiji min ilmi saliki sang ilmune salik wong sing suluk wal majzubi lan wong sing jajab iku wahbiyun kabeh iku peparing sangka Allah dzauqiyun kang bangsa pengicip. Dadi luwih utama wong makrifat sing liwat suluk, liwat masuk tarekat utawa liwat ngaji hikam ngeten iki. Mergo ana asas manfaat kanggo awake lan kanggo wong liya. Sampeyan suluk, sampeyan ngaji, senajan durung nganti tekan makrifat, sampeyan wis oleh asas manfaat, wong iso ngaji teng sampeyan. Lah nek wong jajab, aja ngaji karo wong jajab. Wah, iki waline Allah iki jajab terus sampeyan ngaji ya aja. Senajan jelas nek iku jajab. Ora edan, ora bento tapi jajab. Kaya Mbah Yai Halim, kula aturaken terus tenggene sarang riyen niku wonten Mbah Yai sinten nika? Sinten Mbah Mbah Misajat apal niku? Mbah Yai Jalil. Mbah Yai Jalil niku jajab. Derekipun Mbah Yai Abdurrahim Ahmad. Mbah Yai Jalil niku kapan metu madan klambine ditetek, wah mulai banjir. Jadi serba pakai isyarah-isyarah ngoten. Lan kathah para wali wujudipun kaya wong bento. Tapi mboten bento. Mbah Yai Maimun Senori rumiyin enten namine Mbah Yai Maimun hafal Quran tapi jajab kaya wong bento tapi mboten bento wong isa hafal Al-Qur'an jajab. Ya senajan jajab iku wali liwat jajab iku isih utama wali liwat suluk. Mboten notok sampean mboten notok wali lah. Iso ngicipi makrifat maring Allah Subhanahu wa taala senajan mboten sempurna niku luwih utama. Sebab ana asas manfaat niku wau. Banjur niku wau perlu di dadi nek ana wong jajab senajan sampean ngiyakini nek iku waline Allah iku jajab ya nek cara hikam
ora kena diguroni. Apa salah? Ora salah, wong iku wong makrifat. Iku wong waline Allah. Tapi kenapa kok gak kena diguroni? Sebabnya tanpa nganggo ilmu, tapi langsung ditarik kali Allah Subhanahu wa taala. Kula nate umrah niku, umrah. Bareng tenggene ngarepe lawang, metu saka umrah lah, metu saking hotel langsung Masjidil Haram. Sebelah samping. Niku anggere metu niku ana enten tiyang bento. Tak arani wong bento kok resik. Tak arani wong iku resik kok ya ana jamaah ya ora jamaah. Wayah adzan wayah jamaah jedal rokok. Padahal sak doyane rokok wong ku ya nek ning gone pinggir Masjidil Haram ya kurang menghormati Masjidil Haram, tapi ambek rokok ngoten. Motone kosong. Anggere enten liwat niku mboten kok dibeda, tapi hidup ngageti wong. Weh. Tak sawang-sawangi jazab wong iki. Jazab iku artine iki waline Allah sing liwat majdzub. Tak parki nek menawa didongakno ngoten. Kowe njaluk donga kok njaluk kok apa ngaji kok ngaji karo wong jazab. Paling ora nek tak jaluki donga ya ora apa-apa. Sampeyan wong jazab njaluk donga wong jazab ora apa-apa. Tapi nek ngaji ngene wong jazab cara hikam ora adone ngoten nggih. Parki mawon jaluki donga, lha tak jaluki donga tak parki. Tak kei rokok gelem. Nggon rokok tak kei rokok gelem. Tengah ati kula niku pun wis iki jazab iki. Jazab berarti iki wali. Lho ngoten niku nguadeg. Nguadeg kathoke dibrejelno. Ngantek petelote ketok. Nah, petelot Arab ya sak pira gedene. Ketok terus ditutupno malih. Ati kula sak bablasan ora jazab iki wong bento iki. Ati kula sing malih. Nek jazab waline Allah lha apa kok konoane diketokno barang kuwi. Sak bento-bentone aurat tetep dijaga to. Lah iki kok luwes saka aurat diketokno. Tapi kula bantah, tapi kok sediluk. Iya, iki jazab to bento. Tak angen-angen. Wah, iki aku yakin wong iki mergo tak arani jazab, tak arani wali, dhek emoh ben atiku malih iku bento iku ben ngono. Tapi kula angen-angen malih. Tiba bantah-bantahan cara batin kalih piyambake. Bento-bento apa jazab kowe. Tak pareki. Tak pareki. Kula uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ruh. Ruh niku mirih. Doa. Allahumma, ruh, Allahumma. Wis ora kena dianu iki wis. Pokoke manane aku wis dongakno ngono ae wis. Wali jazab. Tangguhane angel. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kana lan senajan ana apa mabda ilmil awali permulaane ngilmu kang awal istidlalan
iku bung istidlalian iku bangsa ngalap dalil. Kama yukhadhu kaya barang yukhadhu kang den alap apa mah mingkaulihi saing dawuh musannaf biwujudi asarihi iku dawuh biwujudi asarihi. Fal madzhubu mongko utahe wong kang madzhub madama fi jazbihi. Madama iku selagine langgeng sapa madzhub langgeng fi jazbihi ing dalem jazabe madzhub. Oh ya ana keterangane nggih. La yasluhu mongko iku ora patut. Ora patut apa sapa madzhub lil masihati maring den dadiaken guru. Mergo napa li adami mururihi krana ora anane liwate madzhub alal maqamati ing atase pira-pira makom. Ora liwat nyawang af'alullah banjur nyawang asmane Allah, nyawang sifate Allah, nembe nyawang date Gusti Allah. Ora liwat tajallil af'al, ora liwat tajallil asma, ora liwat tajalli sifat, tapi langsung tajalli zat. Jadi ora liwat niku. Aili adami mururi al maqamat wa ma'rifati ay wa adami ma'rifatihi. Ngatofe tegene adam niku. Lan ora anane werwe madzhub biwa ilin nufusi kelawan tipu dayane pira-pira nafsu. Wal istighali lan krana ketungkule madzhub bikhalihi kelawan tingkai madzhub an khali ghairihi anduh saking tingkai liyane madzhub sing disawang ya mukur Allah ta. Ngucap ya ora iso ya sak genahe. Kama anna salika. Jadi menurut Syekh Ibnu Athaillah Sakandari wali madzhub iku ana. Nanging ora kena ngaji marang wali madzhub. Kejaba wali madzhub sing pun diparingi iso mandhap malih tenggene kumpul menungso, tegese pun waras. Lah madzhub niku ya ana sing suwe. Enten sak sedelok. Enten sing sedelok. Termasuk wali kutub Syekh Ahmad Badawi Al-Misri Mesir. Iki wali kutub, tahu sedelok nggih tahu jadab. Tapi akhirnya jadi wong sing wali kutub wonten ing zamane. Iku naminipun Syekh Ahmad Badawi. Kamana salika kaya temen setune wong kang suluk iku idza lam yattasil tatkalane durung tumeka sapa salik ila darajatil musyahadati maring tingkatan musyahadah maring Allah wa tajalli lan tajalli maring Allah la yasluhu iku ora patut sapa salik lil masihati maring den dadiaken guru linaksihi krana kurange salik wa inna ma yasluhu lan pemestine patut laha maring masihah sapa man wong jamaah kang ngumpulaken sapa man bainahuma kang kumpul sapa man bainahuma ing dalem antarane salik lan madzhub
Sawaun taqaddama padha uga taqaddama sulukuhu padha uga luwih dhisik apa sulukuhu suluke man ala jadbihi ngarekaken ing atase jadabe man au bil aksi utawa kelawan swalike wong jazab tapi asale suluk lan niku kena diguroni utawa wong suluk terus jazab niku nggih kena diguroni. Jadi orang angger wong jazab gak kena diguroni. Ana wong alim terus jazab enten. Lah niku kena diguroni krana kealimane ngoten nggih. Nah sing ora kena iku wong sing jazab ora duwe ilmu langsung ditarik kali Allah Subhanahu wa taala. Waqat yamurru al-madzubu lan terkadang liwati apa al-madzubu sapa wong kang madzub alal makom mati ngatasé pira-pira makom bisuratin kelawan cepet. Kadang-kadang wong jazab iku yo ngaji tapi ngajine saking cerdase. Ana wong jazab asline yo ngaji. Ngajine ora suwe kaya kula sampean ngajine dalam waktu yang cepat. Diparingi laduni. Ya mungkin wa ya'rifu wa ilan nufusi lan ngawruhi sapa madzhab wa ilan nufusi ing tipu dayane pira-pira nafsu. Kadzalika kaya mengkono-mengkono bisir atin. Jadi krono kecerdasane sehingga ngajine ya dalam waktu yang sangat singkat. Lah nek ngono piye fayasluhu mongko patut sapa madzhab lil masyikhati maring den dadekaken guru ma'ajaz bihi sertane jazabe madzhab. Lakin hadza fi ba'dil majazibi. Tapi ini ngene iki ya sebagian sangka wong sing jazab ka Sayyidi Ahmad Al-Badawi kaya Said Ahmad Al-Badawi. Tahu jazab tapi alim alamah. Jadi la fi kulli madzubin ora kok saben-saben wong madzub kena diguroni. Panjenenganipun Syekh Junaid Al-Baghdadi mazhabin Nahdlatul Ulama fil akhlak wa tasawuf. Wong Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdliyah niku mazhabe di bidang tauhid Imam Abu Mansur Al-Maturidi lan Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Bagaimana itu enten rasan-rasan rapat harian gabungan Surya Tanfidiyah dan PWNU. Harlah tahun ini direncanakan nek sedo tapi niku ziarah tenggene mazhab Nahdlatul Ulama. Dipecah-pecah, dipencar-pencar. Enten sing teng Mesir, enten sing teng Palestina, enten sing teng Iran, enten sing teng Syria, enten sing tenggene pundi Asia Tengah. Kula melok kebagian tapi kula milih ning kene Iran mawon. Tapi niku mboten kok dibayari, bayar dhewe-dhewe nggih. Dadi wong enu kiai-kiai enu iku ana program ziarah dalam rangka harlah tapi bayar dhewe-dhewe.
Mbok sedo mbok ora. Jadi kula baleni malih panjenenganipun Syekh Junaid Al-Baghdadi kalian Imam Abu Hamid Muhammad Ibnu Muhammad Al-Ghazali niku mazhabe NU di bidang akhlak tasawuf. Nah di bidang fikih Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Di bidang akhlak tasawuf Imam Ghazali kali Imam Abdul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Lah Imam Junaid niku tahu meguru dateng tiyang jajab sing niki mun kula aturaken mengenane niku. Jadi contone zaman biyen pun wonten wong jajab ana wali agung napa ngaji tenggene tiyang jajab. Mergo napa kok oleh niku mergo wong sing jajab niku wau senajan jajab tapi piyambake pun ngliwati suluk pun ngaji. Nah ini takonane lak ngoten niku. Bareng wong bintu niku wong jajab dipareki kalih Syekh Junaid Al-Baghdadi ditakoni. Takone niku pun aneh. Sampean Abu Qasim. Lho kok roh? Sitok tok pun ketok. Oh nggih, kula Abu Qasim. Junaid. Nggih, kula Junaid. Junaid Al-Baghdadi. Wong bintu iso ngono kan berarti pun ketok. Lah enten napa sampean methuke kula? Ajenge ngaji ilmu sithik-sithik. Sampean wis ngerti carane mangan. Lah wong bento ya takon kiai kok takon carane mangan. Ha iki kowe ora carane mangan. Nggih insyaallah nggih ngertos. Lah pripun? Nggih nek mangan tangan tengen aja lali maca bismillah. Nek mangan pulukane cilik-cilik. Wong ora iso carane mangan kok ya ape ngaji karo aku. Tinggal mire. Anak terus akhirnya iki didudono sejatine ngene ngoten. Niku lak pengenane pun kula critakno ing antarane contoh wong jajab iku ora kok kabeh gak kena diguroni. Tapi wong jajab iku ya ana sing ora kena diguroni, yaiku sing jajab tanpa ngilmu. Gak tahu ngrasakno ilmu, gak tahu ngaji ngoten gampangane. Tapi ana jajab sing pancen wis alim lagi jajab. Lah nek ngono ya kena napa dijajake guru. Contone kaya dene Syekh Junaid Al-Baghdadi meguru dateng to ngaji dateng istilahnya napa terukane bahlul. Bahlul ku ya wong bintu ngono. Luwe-luwe Said Ahmad Al-Badawi niki teng Mesir panggonan niki. Dhisik alime timbang kali jajabe. Bar jajab waras malih. Sehingga diangkat dadi dening Allah dadi wali kutub. Jadi la fi kulli madzubin. Sing jajake guru iku ora kok saben wong jajab kena dijajake guru. La yu alam qadrul anwari al-qulubi wal asrari wallahu alam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma taqabbal wa awsil thawaba ma qara min suratil Fatihatil mu'azzamah
wa ma qara'na min suratil ikhlas wal ma'widzatain wa ma halal mustafa nasrina ila hadrati habibina wa syafi'ina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain wa ila hadrati jamil anbiya wa salina syuhada awliya salihin rusul sultan awliya syabdul qadir al-jilani wal qutbi rabbani sabi hasan syadil wa sayyid Muhammad ba'dil naqsabandi wa ila jami'al qubur muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat usan abaina wa ummatina wa jadina wa jaddatina wa ikhwana wa akhwatina sami masyayihina Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Allahumma ajil rahmatana fil ilaihim Allahumma ja'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum furatan niran birahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ighfir lana innaka antal ghafurur rahim Allahumma arhamna innaka antal khairur rahimin Allahumma ansurna innaka antal khairun nasirin Allahumma aftah lana futuhal arifin Allahumma aftah lana futuhal arifin Allahumma aftah lana futuhal arifin bifadlika wa judika birahmatika ya arhamar rahimin Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh الله الكافي ربنا الكافي قصدنا الكافي وجدنا كافي لكل كافي كفانا الكافي